ngono lho. Bendino dibiasan arek. Oh, lah anak iki kon nemen. Oh, setengah jam hormat. Pakai sumber ya. Halo. Halo guys, saya lagi mandi di sungai ini guys. Apa bidadari mandi di sungai? Bidadari mandi di sungai. Seru guys. Kisah kuyut tak. Seru guys, ini guys. Halo guys. Aduh. Iya tak. Gambar barengku. Dewe ana bareng. Wis sakmene. Iya Niko. Abi kok ngene kono kok wae balik maneh. Urung mari ngene banjir iki udan kecil. Halo guys. Kulo telek. Hei, iku lho mulai gede. Tapi mulai gede. Nek dhuwur kono babakan iku. Di luar babakan Kalau guys, Wes iki guys. Wes. Mari. Nyedok guys. Mari kena. kenapa guys? Kena sate. Nah, kalau sikile sing lemu cak ilang. Iya. Wis ta sing nyeteng iki.